tak pateni ape. Tak bacok cengelmu tenan kowe. Kok rumah cangku. Lah bar sedekah arta dhewe sedekah ki nuwun sewu tenaga. Tenaga. Sedekah tenaga ki akeh, Pak. Akeh. Contone wong dandan-dandan omah Laden apa laden ngene iki wis matur nuwun. Biodo. Iki termasuk apa ki sedekah tenaga. Ngiwangi sabiantune Bapak Maksun nanggone kagungan kersa. Iki wis dicatet pinangka amal kebaikan. Insyaallah swarga cadangane. Amin. Pak Maksun ki wis jelas calon swarga. Wis penuh. Gelem nanggap wayang, ngibur wong akeh, swarga ki jelas Pak Maksun, Bu Maksun sekeluarga ki swarga. Awit nuwun sewu. Dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Lah nek sing ndongakne wong sakmene kae ki wis wali pira ki sing ndongakne Pak Maksun. Akeh banget. Jelas iki. Wis tenan. Kelebu ampean sakloron. Umpama ndedonga mring ngarsane Gusti iki donga apa? Ora nganggo donga wicara, nganggo disanepakne tetembangan, umpamane selawatan. Lah nggih kathah sanget to nek selawatan. Aku gak iso aku. Aman karo sampean aku gak iso. Aku ora ngapal kok. Ya Mas Yudo iso ya manut Mas Yudo ngomong. Iki aja ngisin-ngisini lah awake dhewe iki mewakili dagelan pondok seluruh Indonesia. Awakmu aku urung kok. Lah menjek tak jak ning pondok 3 sasi lho. Pondok bersalin kok ngene. Lah ngono kan ya kudu iso to paling tidak awake dhewe selawatan. Sapa sing gelem maca selawat insyaallah bakal entuk syafaat, pitulungan saka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin amin. Lho iso pra selawatan? Ora ono, Pak. Ya salatullah. Ndang ayu. Salam ngono lho goblok lho wangel kandhanan. Ngono nesu lho Pak iki. Ngono ki disetel kok omah ngono. Setel kok omah iso lho. Wis kono aku sing dalang. Sang saya dalu. Ora iso ngono kok ndalang. Salatullah. Terus Pak. Salamullah. Lah ngono ya iso ta. Ya alon-alon. Ala Tuhan Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin. Malah tak dilat lho kowe. Maksudnya ben gaya lho ben gaya. Apa enek wong selawatan karo Romai Rama. Romai Rama itu kalau nyanyi pakai bahasa Judi. Meracuni cet lho. Gaya. Lah lek terus saya ngono ki terus selawatan. Salatu. Apa enek ngono ki? Mesti ya bener. Salatu lah ngene iki. Ya hukum panggungnya kan harus menguasai awake wong panggungan kok padakne karo sah-sah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Setole. Iki selawatan kok olehmu. Olehmu nembang kok ngono. Lah kono ngejake ngene-ngene lho bos saya kacane ya golek to kok. Ya harus sentil tau walaupun ini lagu-lagu sholawat tapi kita harus sentil bagaimana masyarakat itu paham dan masyarakat menyukai sholawat. Oke. Ora iso iki. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Maskun. Ceng tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang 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 tang. Pintere Mas Percil kok ya iso le tang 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 tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang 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 tong ting tong tang. Wis antem montongmu wis. Maksun apa maksun? Pak Mahsun. Maksun. Bisa ta ya? Bisa. Ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe apa omah wis ora? Omah wis. Lah iki saiki apa sing kedua? Ya terserah kowe apa. Sing kayu kena digawe apa ya, Pak ya? Gawang ya, Pak ya? Gawang ya. Iya. Gawang. Gawe gawang. Gawang gede, gawange sapa? Gawang gede gawange Pak Masem. Tong dinten tak pancene gawange Pak Masem nika gede sanget. Dadi plawangipun gede, tamu-tamu mlebune nggih saged lancar, saged mlebet sedaya. Masyarakat nggih saged menikmati pagelaran wayang. Napa melih dalange sampeyan sineng kuyung karo sinden-sinden lan iki lho dang jeng ngono lho. Kowe ngendangi ora nganu blas lho kowe iki. tantang jeng. Lah ya iso tong dinten tak pancen ngeten lho Pak Eko. Ayo.
Ana, ayo. Iki sing rasa ya. Iso lho kudu iso. Sembarang. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gedhe, manuke sapa? Manuk gedhi. Sapa ora? Waduh. Sapa ora? Aku jadi jiocos. Kowe mawur. Iki ngapet ta kowe? Ngono kok bingung lho. Digawe anu ya, diadah kucing ya Yo kurungan. wis ngarep manuk ya tetep manuk ta. Kirik ya. Apa enek kurungan wadah kirik? Nang dinggon ya manuk. Iso apa ora? Tikus ya. Ora enek tikus. Tikus kene gedhi-gedhi lho, Dik. Iya, Pak. Lah lho semono-semono lho delok. Kuwi menungso goblok. Kuwi mirsani kon dhuwur kenceng. Kuwi tikus buntute ndek ning ngarep goblok. Iso aku lendang to. Pertanyaanmu ki lendang. Iya. Iso aku. Ku manuke Alah. ana sing arep mau Pak? Ana gendeng. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhi, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Maksun. Nang ding tok tang tok ding tok tak tok ding tok tang tok ding tok tak ding tok tang tok tang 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 tang. Gue sing kedua jerute ping pindho Pak ya. Iya. Cerut. Lah ya rono lah Pak. Urung kok dijajal lek. Iya dijajal lho Pas ya. Ana cerut Jangkrik. Kuwi lho goblok. Iya. Ana kayu digawe apa? Ana kayu gawe lemari. Lemari gedhi lemarine sapa? Lemari gedhe, lemarine Pak Dong Maksun. dung dong tak dong dung dong tak dong dung dong tak dong dung dong tak dang cerut. Ye. Sewengi ngecrut pindho. Gledek. Iya. Iki ana apa kurungan Pak? Kurungan wae. Ana kurungan. Manuk kurungan iku nggadah manuk to Nggih, Pak Eko ada. biasane Oh. nggih. Biasane yo kena nggih ada manuk Ducarowo, Nggih, manuk manuk. kacer. Pleci barang niku nggih. Wis ta wis Iya. omonge. Ana Nek macan niku dikerangkeng nggih Pak Eko kurungan. macan. Gajah barang dikerangkeng Wis, biasane wis. ngoten Lambene nggih. aja nyolong. Lek ketek barang diranting. Nggih diranting nggih. Ana Nek sapi dikandang lho Pak Eko. Iki lho wangsulane aku iki. Iya. Ana kurungan nggih adah apa kudu manuk lho Pak. Ana kurungan nggo wadah manuk. Wah sok kurung manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhe kurungane gak sedeng. Ciut Dik gak sedeng lho. Berarti manuke gegeden. Gedhen. Manuke sapa Pak? Manuke Pak Eko. Ya lumayan lah. Ya Tapi lumayan. Pak Maksun digekne terus Bu Siti Zulaikah Bu Siti enak ya? Oh iya no. gawekne to. Iya. Bisa ora? Bisa. Ana kerdus nggo wadah apa? Ana kerdus nggo wadah TV. TV gedhe, tipine sapa? TV gedhe kadane Bu Siti. Asik, dang. Asik. Dang. Eko Pak masuk. Mas masuk Pak Eko kowe. Iya Pak. Liyane Pak. Ana dompet nggo wadah apa? Ana dompet nggo wadah kalung. Kalung gedhi, kalunge sapa? Kalung gedhi ene Bu Siti. Dang. Cerut. Asik. Cerut. Sing ngecrut sapa? Pak Maksum. Alah. Oh iya no. Garap Garap lho mesti ukaramu lho kok mesti gak iso blas kowe iki. Takon Ana gelas nggo wadah apa? ana gelas nggo wadah Susu gedhe, susune sapa? ayo di cerut tok Iya kalau jawabanmu kalau ndi? susu tak tapuk lambemu kopi ora iso to kowe iki Susu ya susu kok Kopi ngarep. ya, kopi. Ngarepe susu aku ya. ya ana susu Ana gelas. ana gelas Nggo wadah apa ana Aku. ya no Nggo wadah susu. susu gedhe ayo ngomong ora sedeng neh susune Ora, ora. apa Susu gedhe,
susune iki. Lah. Ngawur. Nyepelekne. Nyepelekne sidane Pak Eko. Aku muni Bu Siti medun potol guluku wae sa. Baru mangsa aku. Lho, maksudnya iki susu kaleng ning omah. Susu kaleng Mbak Eli si pedagang